hancur kabeh dikebuki malaikat. Aduh, dasku hancur kabeh, raiku rusak dikebuk malaikat, mataku mondol dicukil malaikat. Raiku rusak. Kandani dasku brodol digebuk malaikat. Ngisor iki lho Wak, awak dasku ngisor lah. Delik nae bener ora digebuk malaikat. Delik nae dase delikno kabur. Kurang ajar, jatuh lagi. Ayo delik, ayo delik. Ayo delik.
Wes meneng kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rame Dek. Rame Kang. Oh, iki acara apa iki Dek? Acara sedekah bumi. Sedekah bumi. Iya. Ya orang kenalan kok. Perkenalkan nama saya adalah Muncul. Kowe sapa? Nama saya Endang Sulastri. Ngono nak kenal arek Endang ya. Dek Endang. Iya. Acarane sedekah bumi. Iya Kang. Nang desa iki. Desa Kedung Pancing. Wah, dong pancing. Melalui Wilapati Bumi Minatani Kecamatan Juwana. Alhamdulillah bengi sowan nang dong pancing ya Dek ya Juwana. Kang, sedekah bumi. Bancai bumine muga-muga sak bubarene bali ketoprak Wayu Manggala di desa dong pancing kene desane dadi desa subur makmur amin Allahumma. Amin. Rezekine mlimpah luwih amin Allahumma. Nah, panjake sehat-sehat kabeh amin Allahumma. Alhamdulillah. Muga-muga sing diwutahaken dangan welas amin Allahumma. Alhamdulillah saja lari agak Wayu Manggalane amin Allahumma. Lah ya, perdanane iki Dik nang desa dong pancing. Kang, pagi iki aku mendung pancing hibur masyarakat kene kabeh. Mulane kuwi digawe sing hibur. Iya, Roprak Wayu Manggala ngono. Saka ngendi? Saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Janganan, Kabupaten Pati. Pimpinane sapa? Pimpinane Bapak Mogol. Bapak Mogol ngono. Weh, layaman gamya. Nek amen nang piye carane, Kang? Gampang langsung aja dihubungi nomornya Pak Mogol. Piro nomore? Iki lho dengono. 08128 Kurang, Mas. Kurang cedhak. Kurang cedhak. Kowe bintan? Aku. Heeh. Ayo Mas, cepet Mas. 081 228 128 129. Kowe barang goyang ngono. Sing ngobah susu mentok kowe Dik. Kangen bumi Mas. Mripatmu awas. Ora awas kene. Mas, aku njaluk sing horeng Mas. Langsung dikasih Mas. Apa? DJ Wayu Manggala. Ayo dong, ayo dong. Temu ora?